bah jenengan dewa kan pendikan sakniki ajaran jawane kan sampun yes. Jawa um, ketutupan larangan iki ketingale nah ketengkinten saget bangsur so, malih iso bali tapi sing ketutupan sing larani bakal kena hukum karma songko pola tinggal diwi kuwi budur saku wis ah nggih hmm. nggih hmm. nggih hmm. mlane becane wong luwe bejo bene wong sing iling luwih bejo wong sing elinglanas padha beda bene wong sing lali luwih beda wong sing eling lan was padhakah

Hah, nggih, Mas. Ono kuwi dadi wong iki. Dadi ora masalah apa lan opone, wae isa. Dadinan iki bener ki bodho nang ngone nang awake dhewe. Gwewe rumangsane agama kuwi bener ya kuwi ngoneng. Heeh. Bang mm. aku bener kurang nang awake. Rene aku wong Jawa. Nomor siji ngopeni jati dirine dhewe. Lah, sebab wong urip kuwi duwe jati diri. Lah engko lek like jati diri, kuwi lek like karek nyambut gawe mbuh piye tarane nyambut gawe. Heeh. He. Ngono. Singkang utama napa, Mbah? Maksude napa ngopeni jati diri niku? Hah? Wah, lha ngene iki jajale. Sing utama nomor siji awakmu mau pen ana pendak wetonmu kuwi lho. Oh, weton iki. Nomor siji, nomor loro. Masalah sandang pangan ini satuamu kuwi lho. Urus satuan. Ning lek satuan selikur kuwi dijukuk pitu-pitu kan tak. Kuwi sandang pangannya tipis. Oh, ngoten. Nah, lek sama teh kok ngono kuwi tak jlentrene, tapi lek enek salah surupe dudu aku Nggih, nggih, Mbah. Siap. Hah? <laughs> Urusan sampe dhewe. Nggih nggih nggih. tegese pisang punggel kuwi ndenak siji loro sok mati salah siji. Hmm. Nggih nggih. Bar nek kono kuwi lah satuan telulur kuwi tonggak semi besok anake lek duwe turun 3 po 2 po 4 po 10, anake pinter-pinter. Pak, nggih. Lah kuwi Lah tanggap aku tak gelentre, nggih. Tapi lek enek salungsurmu kuwi dudu rusaku. Nggih, Mbah, siap. Sebab sampean rekok. Nggih, nggih. Genah ka. Nggih, nggih. Mbah kados napa metoni ngoten nyelapeti weton niku pripun rituale pripun, Mbah? Rituale piye? Nggih, kados napa selametan, poso napa pripun? Lah, lek perkara sampean poso, kuwi mok pasani keneh. Ora mau pasane ora apa-apa ning sing penting nomor 1 iki duwe tenger lek like kowe wong Jawa, duwe tenger cara Jawa. Okay. Cara Jawa lek ra lek enak ya kuwi. Genah. Nggih nggih nggih. Genah Berarti engkang cari Jawi niku mbak, cara uh -huh. Jawa niku engkang leres pripun Mbah? Ih. Sing bener iki. Matane wong uripi dhewe iki. Diwato iki. Kok penak tho? <laughs> Hah? Oh, kok penak aku wis tulisan waca dhewe. Oh okay, wis kulayo? Umume saka telu kok matane kon awas kaya sampean ya ora iso. Kaya sik nom. Pinter blas dhengane wis wene pun. Nggih. Ono kuwi, mulane dadi wong iki lek tekon kudu sing bener betik jujur. Heeh. Wis gak opo-opo dipotong. kene banjur jenengan tak wau kan ngendikan, sakniki tajaran yes. Jawa niku kan sampun e, ketutupan larahan nggih Nah, kinten-kinten saget bangsur so, mleks hmm. iso balik tapi sing ketutupan sing larani bakal kena hukum karma sangga kula tinggal diwi. Kuwi buduru sakku wis ah. Nggih, nggih, wong luwih beco-becane wong sing eling luwih beda wong sing eling lan waspada. Beda-bedane wong sing lali luwih beda wong sing eling lan waspada. Ngga, mangkep niki. Ya wis, Pak. Ora bedihe. Lah, mulai nek bener. Nggih. Sadherenge wonten agami niki mlebet tanah Jawa nggih. Nah, ajaran Jawa niki kan sampun wonten nggih. Kan, sampun mulia, sampun suci, bagai. Nah, kengi nopo kok enten ajaran katus agama-agama niku melebet, enten niku tujani nopo mbah rumi ini, wu. Sama nanti kok sama sulting. Yeah. Bener tak? Okay. Agama wui ditekak ni neng tanah Jawa ke peruni ngayoh kerejaan ni zaman. Oh. Udah, tekesnya wang budi jaya. gayuran zaman makane wong Hindu. Nek kene nusantara. Nggih. Nek nusantara, terus nek iki agama Hindu kuwi. Ngono lho. agama lima iki akeh api kabeh. Nek nambah pangerten tanah Jawa ning dinan iki. Wong Jawa wis pinter-pinter. Jawane kurukan larangan. Wong ninggalaken nggih. kuwi sing ninggal. Napa aku ra ninggal kok. Mbah ngapunten Mbah, kados Jawi niku sendiri napa wonten agamanipun piyambak Mbah. Nah, kuwi jaman urung ana agama enenge nusantara wong India, wong Cina, wong Kristen, wong kuwi karepe teko kene iki nekahne tanah Jawa, kuwi dijak nuswara tapi dinane iki bodho ngaku agamane dewi-dewi yeah. ora nuswarae kurang terus kerukunane kurang urip iki mek siji nyapok kaya urip sampai ping 5 urip siji dadi enenge manungsa ki tegese manunggal Manunggali lahir batin sampean kuwi lho. Ngunggalé mbok pas sampean dadi sampean niku. He enek ngono kuwi kok ora rasik samantekone kok gak kleru sampean iki malah. Dié dé. Nggih, Bener Pak Luruh. tegese manunggalé lahir batin. Wong Jawa ora goblok tapi gobloki. Kowe <laughs> enak Hah, nggih. <Gilip> okay. Apa sing pinter crita mek guru. Wong ngono-ngono kuwi. Okay. Pandhawa iki ya isa crita, tapi hak, hak pribadi kuwi okay. ngono. Nggih, leres. Kangge <tuh> penak-penak dola omong. Wong nyatane omong ngono kuwi ya tenanan. Okay. Terus saiki aku takon karo sampean. Sampeyan Jawa apa dudu? Jawa, Mbah, kula. <mang> jowo le mbah iki wis dicita iste mbah Jowo maksud e piye tho Bener bener mbah jawatan Jawatan iki tegese cara wayange jawata Lah kon jowo bener Wes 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 lupakan ba Jawata Jawata tetakne Kena, silpuh. Jawa tongi pagi. Kena? Kena kak? Gini, gini. Nggak mau mok tekok, nih. barang-barang kak pribadi, ni lele saman tekok ngono kuwi, tak jelen Tapi, kira-kira, samban uang Jawa, iso kukusamban lakon icara Jawa? Insya Allah. Loh, insya Allah, iso korak, kutekok ngono kukui. Sakit. Benar? Gini, gini. Kena? Kena. Lelek kuwi iso, saiki ukunnya apa? Jaya pena, Wukung mba? Ano? Wah ini gue hitung. Nah ini loh jenis goblok. Hahaha. <laughs> Ayo mka. Pak teko joran lho. <laughs> hitung apa? Rangkir. Mka. Medangku ngan rebupon. Matal selesawa Oye senen kliwon. Ini mah senen kliwon jo. Menayi lingki wasi. So. Kala gigi wih. Melayu goblok lo nyari ini. Tenang <laughs> wih. kenak kak? ngilani kiki nyungun pangarutusan sahi wajah mbak lah iyo mulane lak nyari ini teko lak oke-oke malah tak beda iye oh ngak kak eh? oke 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 kak? lak teko barang nyungu lainnya lah ngapar lagi beda ini orang tak julung opne, entah beda iye kenak kak? oke tiarani tolu gumret dikori ganjulung susang galungan kuningan langkir modosnya julung wujud Pangku wong rusak iki takbir nang wono nang telu yen menawi perang bakat bolo kuwah nang klawu watu gunung. Kuwi bener 30. Apa sampeyan iso? Lho, lek ora iso, omong ora Tapi lek iso, kudu kowe tertib watu gununge wae sapa, lho. Penak to. Ngene. Mugaane teko aja macem-macem muso kene iki. Nggih. Nah, iki wong Jawa Tengah lho. Jawa Tengah kuwi strategis lho. Jawa Timur. Jawa Timur, Mbak. Hah? Tuban. Tuban Oh iya, Dek. Plabuh. Nggih. Tanjung. Ono kowe. Amune Mana kowe tekok macem-macem, nah, aku iso njawab. Tapi kowe kudu ngerti. Nggih. ngerti mecumat to. Nggih. Ngak. Apun kuwi. Ah. Eh, ngerti kuwi, ngerti lah malah aku seneng sebab iki hmm. kok ora kurukak. Hmm. Yeah, iya right? yeah. ta? Nggih. <laughs> ora kurupan, kula barah. Kasih sura sapar mulut sato akat jo digawe bakdo mulut magelah war magelah seneng cocok jo digawe. Kuwi lak wis ilang. Nggih, nggih. Gedhe ngertos Mbah. syukur dina. Nek ora wong-wonge syukur dina jare nabi. Lah nek

Wih, jujur lupa aku, kok orang ngerti aku? Oke, ngerti via mbak, via mbak. Ayo, bener sih, dia dia. Wih, beres, mbak. Oke, kena. Oke, caca. Nah, aku buka. Oke, oke. Hmm. sama tuban, tuban, kok taruhan? Tuban, mbak. Tuban, kok medium ngawar titik nyetan titik. Bukan lah, tuban tuh pas kilen. Jawa Timur, pas kilen, dia mbak, mbak. Saya, saya. Ngawi. Ngawi, tasik ngaler. Ngalah. Oke. Ngawi ngalir bocor gorot lebih ubah ubahmu. Kuwi mlahne dadi wong kuwi masalah agama macem-macem agama silat hmm. tapi ya iso te diwi ojo digletak nek gletak okay. <tuh> Mbah berarti sedoyo agame nek saiki tapi ono digletakne gletak teke dhewe. Mangga, nggih. Ning sing ora rapi ki mung manungsa ne. Mangga, nggih. Lagune kabeh apik, tapi sing rapi, sing sok gelem salang suruh kuwi wonge. Mangga. Ah, tirèn budi daya nek di papan dununge. Mangga. kon kuwi dadi wong iki. Mulane wong agama silakan agama masing-masing. Tapi lek iso Jawa yo aja ditinggal. Penak ta? Nggih, nggih. Tapi dinah niki kabeh ketinggalan. Budha salah surupe wong iki kabeh. Nah. upo mau sandangan kuwi seneng golek sandangan siliyan ora gelem gawe sandangane dhewe hah bener hmm. lha iya to nggih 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 seneng nyile sandangan liyan ora gelem nyilih ora gelem gawe sandangane dhewe padahal sandangane tembak sampun sae iki iya to hah ki nang dinding kare hah nang kuwi wong Kena ta? Lha sandangane opone? Ditongo sitor. Sandangane dhewe gak grem gawe. Turun gawe sandangane wong kali mantan. Lha oh, iki. Hogah. Iki. Nggih, Pak. kena ora iki? He? Lha iya to. Guwem plan. He? Iya, Kak.